Cak gak ono parfum. Arep nanti kok parfuman barang. Biasa, pe ngopi. Ngopi po ngopi. Ngopi. Ngopi po ngopi. Ngopi, Cak. Ngopi po karaoke. Ngopi nang karaokean. Mesti. Lho, parfum apa iki? Dear Up Gift Series. Wih, isine telu. Wangi nih. Parfum mahal ki ya jelas. Murah, cuma 30.000-an. 30.000-an. Parfum wangi ini kok murah yo. Kapan-kapan tuku aku, Cah. Oke, Cak. Suwun yo, wis tak berangkat sih aku. Yo, wis budal. Hati-hati yo. Oh, jangkrik maling.